Bismillahirrahmanirrahim. Watslu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik. La mubaddila li kalimati. Walan tajida min dunihi multahada. Ayat meniko Gusti Allah dawuhi jeng Nabi. Wahyu sing temurun ling seliramu. Waca sampe nering umat. Apa anane ora usah ewoh-ewoh poyoi wong-wong kafir. Kanjeng Nabi sering nyampe ake ayat dipoyoi. Nah, terus ayat menika medun. Watslu lan macakna sira Muhammad ma ing dawuh wahyu. Uhiya kang diwahyuake apa mailaka marang seliramu ming kitab rabbika saking kitabe pangeranmu yaiku Quran. Kuwi sebatas nyampe no. Anggur besok sampe no, cukup ora usah khawatir dipoyoi, dipadu-padu, ora usah. Sebabnya nopo. La mubaddila li kalimatih. Ora ono. Wong sing iso ngrubah marang dawuh-dawuhe Allah. Dawuhe Allah nek wis disampeno ora bakal poyo indung dak sido ora tetep berjalan. Dawuhe Allah tetep berjalan. Walan tajida min dunihi multahada ki mantep pake ring Kanjeng Nabi lan ora bakal nemu sira Muhammad min dunihi saking sanese Allah multahadan ing pandongan perlindungan ora bakal seliramu iso golek tempat perlindungan sing aman kejaba sowan ring Allah paling aman sapa wae sing dilindungi Allah mesti aman pasti ampun nganggo insyaallah manusa siji arep diganggu wong atusan. Nek Allah ngelindungi, aman, aman. Lu maca surat kabar, peristiwa Aceh. Niku ono imam masjid besar. Bujang Salim namane. Imam masjid besar Bujang Salim. Namine pun tiang, Tengku Haji Muhammad Romli bin Ibrahim. Kula niku angger seneng kula apalke. Gelombang tsunami ngamuk. Imam masjid besar mau kesaut gelombang cementel nok wit semong wit klopo. Cementel nok wit klopo. Selamat. No. Niki wis dilindungi Gusti Allah, dislametake. Cara rasio cara kok klopone kok ambruk. Niku jenenge ora dilindungi namene. Oh dilindungi kok. Wis selamat. Imam Masjid Besar Bujang Salim jenengane Haji Tengku Muhammad Romli. Tengku Haji Muhammad Romli bin Ibrahim. Selamat itu kecendel. Walan tajida min dunihi multahada. Wadah diberitakan 11 bupati hilang. 11 bupati. Ngeten iki pintere wartawan. Mati pora. Mbah pokoknya hilang. Itu pinter. 11 bupati hilang. Ini ku seimam masjid kecendel. Wet klopo. Selamat. Mereka
dilindungi Gusti Allah. Jadi sedoyo anggap dilindungi Allah mesti selamat, pasti ampun nganggo insya Allah. Anak dilindungi wong wong liya durung karuan. Tahun ini ono wong lunga haji termasuk bos ya. Daerah Jawa Timur lunga haji senengane pijet. Senengane ku pijet. Lah niku ngejak sopir sing pinter mijet pi. Ngeten iki berita surat kabar. Percaya ya kena, ora percaya ora apa-apa. Kula nek maca niku nek ana sing apik-apik bisa kanggo pelajaran, kanggo pelajaran. Iki berlindung rene tukang pijet. Tengriko dugi Mekah, dugi Madinah saking sayae. Saking sayae ape pijet. Lagek dipijeti saantara sing mijeti mutah-mutah. Dimijeti mutah-mutah. Dumbene bel gak mari. Terus sing dipijeti njaluk pijet karo jeragane. Terus dipitek nggon gelune waras. Waras. Barang pijet tukang pijet wis waras diundang kon mijeti lorone. Teng surat kabar nih. Terus dipijeti karo jerakane waras nih. Pegelatine mau jaluk pijet jerakane. Niki mergo berlindung karo tukang pijet. Niki walan tajida min dunihi multahada. Pancen kedadosan nek teng Mekah Madinah raya haji niku sering kualak-kualik ngoten niku. Sami kali tahun 97 bumen pejabat ageng saking daerah Jeporo boten puluh kula terangake tiange putrane lunga haji dikawal karo pembantu sebab putrane niku butuh bantuan ya 97 kula pas kesan lha niku dugi padahal niku carane sing ngrurukake kendaraan nek nung gendong barang niku dumugi Bandara King Abdul Aziz pembantu sing dibangga-bangga noloro terus anake sing digadang-gadang supaya dibantu mau kedarung ribut ngupakara membantu nih, junjung, kewari rumah sakit, nanti teng Makkah, teng Madinah tetap loro terus. Tawaf, ya mernahno, sa'i, sa'i. Sarang pun wasil, dugi King Abdul Aziz malih waras. Loh, niki berlindung ringene liyane Gusti Allah. Jadi ayatnya ini ayat penting. Walan tajida min dunihi multahada. Mulanya aja dimantepi. Lanjur piye nek butuh. Ya sebatas cara lahir ngono wae butuh bantu. Ning aja dimantepi wong iku sing iso bantu tenan. Niku sing keliru niku. Liyane Allah iku iso bantu tapi ora tenanan. Apa pantes-pantesan. Ya. Nek Gusti Allah temenanan. Mulane saben tiyang dilindungi dening Allah pasti selamat. Nek dilindungi dening liyane Allah akeh sing kecelik, akeh sing kecelik. Ayat ngeten iki termasuk ayat penting kanggo ningkatake akidah keimanan kita. Ini kan cukup blabasen, wis nek ngono nek lara udah usah ringene dokter. Lho, kok blabasen niku. Ampun ngoten. Nggih tetap berusaha ringene dokter, berusaha.
berusaha. Nah, jangan pijet-pijet berusaha. Ning ado diyakini ngoten. Dadi ikhtiar tetap. Nah. Sasampunipun ayat pemantepan, ayat candhaipun nerangake. Kanjeng Nabi pas mucal sahabat-sahabat sing diucal jeneng Nabi termasuk golongan fakir miskin. Niki pun dados riwayat sejarah pengikuti nabi-nabi sing parek kalih nabine niku biasane fakir miskin. Fakir miskin. Wis kaya ngono Gusti Allah ling gawe. Ini kita diarani sunnatillah. Ini ngamun dikinten. Sahabatnya jeneng Nabi kabeh pekir miskin. Kleru. Sahabatnya jeneng Nabi sing sugeh-sugeh pirang-pirang. Sayyidina Utsman bin Affan mantune sugeh. Abdurrahman bin Auf sugeh. Kata. Tapi sebagian besar penderek Nabi fakir miskin. Lagi ceritane. Pas Kanjeng Nabi nuju mulang ditamoni sahabat sing fakir miskin termasuk sing jenengane Bilal, Ammar, sing fakir-fakir, Suhaib, sahabat sing fakir-fakir. Banjur ana wong kafir sing gaya-gaya, suge-suge. Jenengane Uyainah. Uyainah bin Hasnain. Sak kanca-kancane iki sugih-sugih. Medhayah. Nalika medhayah niku ngerti sahabat-sahabat sing fakir miskin ngajengane jeneng Nabi. Sampun tentu sahabat fakir miskin niku yo klambine arang salin. Ya keringet-keringetnya ya penguk-penguk niku pun biasa niku. Nek ora salin penguk biasa ngoten niku. Nek ora tau salin ora penguk lah iku luar biasa. Nah, ini penguk-penguk. Bangsane Salman, Suhaib lan kanca-kancane. Di sahabat Salman termasuk fakir. Lho niku mlebu. Mlebu bleng niku irunge tutupi. Oleh ngenyek temenanan kafir-kafir kemakinan loh gaya petuk Muhammad kuwi ngene iki ora munek-munek piye ambune ngene lho kok betah kowe nyeleki tera mekaken iya iki upamane jenengan ngerti nu sampean plinteng ngono-ngono ngene iki aku jane kepengin masuk Islam Muhammad. Ning ngerti kanca-kancamu do apek-apek penguk-penguk ini kaku. Gak betah ngono lho. Mbok ngene. Sing apek-apek kene panggonan dhewe. Ngone aku kancaku teko panggonane dhewe ngono. Kanjeng Nabi dipernahno kaya ngono. Nah, terus temurun ayat niki. Wasbir lan nyabarno sira Muhammad nafsaka ing awakmu. Kowe kudu bertahan kumpul wong apek-apek ngono wae gampang. Tapi bahasane Quran mboten disebut apek-apeke mboten. Bertahan nafsumu awakmu ma'alladzina kumpul wong akeh yad'una kang ahli ibadah mengabdi sapa ladzina rabbahum ing pangerane. Lengabdi bil ghodati ing dalam waktu esok wal asyi lan waktu sore. Sing dikarepna waktu esok niku mulai subuh wis ngibadah terus nganti maghrib. Waktu sore maghrib nganti subuh ngibadah terus. Penggaweane ngono, pancen wong fakir miskin. Ora mbut gawe, lah mbut gawe mbut gawe apa wong pancen fakir miskin ngibadah. Dadi nek ana wong fakir miskin ngibadah terus ampun gumun kudu ngono. Lah nek wis fakir miskin ora gelem ibadah, lah sing didukno apane? Oh, niku sing perlu dipikir. Pikir klereran ora gelem ibadah,
turu wae lha niku lucu niku. Niki. Nek ana wong sugih ora pati ngibadah, aja gumun. Biasa. Wong sugih-sugih. Lha ngene iku jenenge wong sugih. Ora pati ngibadah. Lah iya wong sugih. Lha nek ana wong sugih ngibadahe mempeng. Lah niku sampean lagi gumun. Gumun aku. Sugih kaya ngono kok. Jamaah ya cegumun aku. Lah ngono aturane. Dadi nek ana wong sugih ra pati ngibadah, aja gumun. Nek ana fakir miskin mau ngibadah, lah niku sampean gumun niku lho, sing didukno apane. Jamaah nek mikir berpikir, iki bahasa Iqra bacalah situ wae. Mle maca ngono iku. Angkon karek sampean iki klebu wong sugih apa fakir, lah niku urusan jenengan. Kula boten melu-melu. Bangane sampean sing fakir ngene, aku iki sugih. Ya sak kersane sampean niku urusan jenengan kula mboten melok-melok. Halo sampean niku klebu fakir apa klebu sugih? Anak fakir piye ngene iki. Ah niki wong sing apek-apek ling ngene ngono uyena. Yuridu nawajahu khali. Ngersakake ngarepake sapa ladina wajahu ing zati Allah. Jadi niat ibadah khusus karena golek ridane Allah. Ini nomor siji. Kelas ibadah. Nomor siji yaitu ibadah karena golek ridane Allah. Ini nomor siji. Iki ora pangkat kita. Pangkatnya para nabi. Medune para wali. Kanjeng nabi, para nabi ku nek ngibadah. Mboten ngeling-eling swarga, mboten. Pokoke kawula lafal cara rape abdun kawula wajib ngabdi. Untuk ganjaran ra entuk dudurusan. Iki ngibadah sing luar biasa. Iki sing dienggo latihan para ahli tarekah. Nek badhe zikir Ilahi anta maqsudi waridoka matlubi. Gusti panjenengan ingkang kula tuju. Karidan jenengan ingkang kula padosi. Niki ahli tareka diulang karek guru mursyid ngoten. Ilahi anta maqsudi waridoka matlubi. Neng wis muni ngono kulo, wis muni ngono kulo. Atine eling omah. Moto kok tak tinggal ana bakul teko apa ora. Ya niku kan Ilahi antama sing ngono iku. Lah sing wong amam kate sak kula jenengan diulang, sing ulang jeneng Nabi. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatarus samawati wal ardo hanifan muslima wa ma ana minal musyriki. Gusti kula ngadepake awak kula dateng zat ingkang gawe langit bumi wis madhep ngono. Lisan isa muni ngono tapi ati klencer niki. Niki sampean biji dhewe awak-awak sampean dhewe. Kira-kira sampean ini wajah tuku wis mantep tenan tah teng pundi ati niki urusane jenengan. Dadi zaman ngomong ngoten niku engko dibenerke Gusti Allah ta ora. Niki urusan jenengan piyambak. Niki sing angel. Mulane nek ngomong gampang ngomong kok. Nah, ngepasno laku karo omongan iki sing angel. Wangsul dateng kelas nomor 1 sing paling kelas berat ngibadah krana golek ridane Allah. Nomor 2 ngibadah krana golek swarga. Nomor 2 kenging dalile wa man yurid sawabal akhirati nu'tihi minha. Sing ibadah kepengin ganjaran akhirat yaiku swarga tak paringi. Nomor 2 tapi nomor 3 wa man yurid sawabat dunya nu'tihi minha. Ngibadah tenanan tapi atine ya Allah Gusti muga-muga dagangane laris Gusti. Wa salat terus nganti poso pati geni barang.
cedak payu patis banyu. Walala. Muka-muka dagangannya laris. Lho. Anten. Anten mboten ayo sampean iki urusan sampean mil. Lalu kadang-kadang rene kiai kula sampean wali wiridane. Sing piye? Sing iso laris. Walala. Ngono ku nek yo ora ngakoni ku piye. Lah yo ku ngomong nganti kecekel ngono kok mridak. Aku niate lillahi ta'ala ya Allah Gusti. Niate laris ngono lho. Kula sering kali murid-murid dodat di DPR dadi anu pegawe niku tegen kula. Kula niate berjuang. Aja goroh. Kula ngontenake. Terus pundi? Ngene lho. Kowe nek kepengin dadi DPR anu niati mbet gawe. Lah cek kok ngoten. Aku sih Allah ngerti. Oke ne geger bayarane njaluk mundhak. Ngono kok. Oh nggih re, ayo. Dia bayaran lu sithik njaluk mundhak. Aku meneh tak warai ngono. Niate napa mbut gawe. Anggo nek wis entuk duit, niat kanggo berjuang. Kanggo masjid piro, yatim piatu piro, ngono. Nggih, ayo. Udah gelem niku. Do ngapusi ngoten lho, aku dak seneng ngapusi. Nganti royoan kok. Royoan ta nggih? Royoan. Nek calon presiden ya royoan. Niat duit gawe. Langkone wis dadi ana titik tinggal berjuang lillahi ta'ala. Ngono ya angel rak mekakat mangane. Kula eling Wak Gebisri. Gebisri Mustafa almarhum Rembang. Ramane Gusmus. Ngomong-ngomong karo Pak Ali Maksum Jogja mantan Rois Am kula ngrungokno niku Mbah Gebisri buku karangane kan kathah lha Ki Ali Maksum ge gadah karangan pancen kanca niku kanca nek ngomongku ora ngungkang ora ngono wis undang-undangan jenenge Mbah Ali Maksum ngomong dikit. Sri, apa sih? Karanganmu karo karanganku ini tak delok. Apik karanganku. Tapi kok nggon pasaran laris kayak mau kepiye? Aku nalika ngarang angan-anganmu dhewe karo aku. Piye? Kowe nek ngarang kan lillahi ta'ala, golek ridane Allah. Iya, pancen ngono ora. Aku dak. Aku ngarang muga-muga laris. Ngono. Oh, lalu saya kaya mdol karo Gusti Allah. Ngono ra. Iki guyon tapi ora cocok nih. Ora ana wong aran buku mulai ta'ala kok gak ana. Mesti muga-muga payu. Istilah saya bedah buku, ketemu dak payu, nangis deh. Angko saya ra iso bali. Niki. Angko nek wis dadi duit lah iku. Sampeyan nek dodol nak toko kulilai ta'ala apa ben payu coba. Payu aja to lillahi taala ana sing tuku ya lah dak ana tak tutup lah ra payu tuku apa iku toko sing laris promosine pakailah daya lupakan yang lain ngono oh, senajan ra payu terus ra apa-apa iki cara ana promosine iki darane nek wis dunya ngoten lho dadi makin genah. Aja ngapusi Gusti Allah ngoten. Ampun ngapusi. Lah nek niki pancen bener-bener wong sing ngabdine ring Allah yuridu nawajah. Niki kelas berat. Angel. Ya, nomor loro ibadah eling-eling swarga. Nomor telu ibadah eling-eling dunyane. Mulane bener upana adina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dadi mung laris Gusti. Nek sakit mlebu pasar bleng terus entek. Waduh, ndonga kenging-kenging. Dalile wa man yuridu sawabat dunya nutihi minha. Tapi kelas nomor telu niku. Nomor siji kula wangsuli golek ridane Allah mutlak. Nomor loro golek swarga. Nomor telu golek ganjaran dunya kaya laris. Nomor telu. Nah, niki carane. Sampan mangke iso sing kelas piro niku urusane jenengan. Nek kelas 1 berat. Nggih, kelas 2 mawon, kelas 2. Golek
ganjaran suwargo. Maka setelu dibawa sidik di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah ngonong ya. Niki dawuh ditujuake Kanjeng Nabi Muhammad sing bertahan kumpul karo wong sing ahli ngabdi dateng Allah esok sore. Senajan sandangane kumut-kumut, senajan ambune apek, wis sing bertahan. Wala ta'du lan aja ngliwatake si ainaka apa mripat loroira anhum ninggalake golongan pertama. Ojo nganti golongan sing nomor siji iki mbok buak aja. Tegese tetep kumpuli nganti tertarik kalau golongan sing nomor loro turi zinatal hayati dunya kerom bermaksud sira. Zinatal hayati dunya ing perkembangan kemewahan urip ning donya. Mergo wonge suge-suge terus mbok hadepi sing fakir miskin mbok jarno. Ojo Muhammad. Iki pancen ning namine perjuangan. Tamu loro sing siji Islam tapi penguk-penguk pekir miskin, sing siji kafir sugih-sugih. Niki. Niki mangke ampun keblabasen lho. Tamune sugih tapi ahli ibadah. Aja mbok padakno sing nomor loro iki ampun. Malah sak duwire nomor siji ana wong sugih kok ahli ibadah. Hebat iku. Ngungkuli sing fakir miskin. Pekir miskin ahli ibadah biasa. Wong sugih-sugih ahli ibadah luar biasa. Operasi sing mekak nafsune. Nomor telu wala tuti lan aja ngikuti sira Muhammad man ing wong aghfalna kang wis nglalekake ingsun Allah kalbahu ing atine ku wong andzikrina saking eling ring ingsun. Apa maneh sing keblabasen Muhammad wis lali karo aku. Aja mbok ikuti. Sing wonge mau wattaba'a hawau selalu ngikuti hawau ing hawa nafsune. Wa kana amruhu lan ana apa perkarane ku wong furuta iku. Sanget nyeleweng. Furuta nyeleweng. Nek cara basane wong kuna pepeko. Kebangetan lakune kebangetan. Puruto, aja mbak ikuti. Kanjeng Nabi nalika ngadepi masalah meniko, lajeng kanjeng Nabi taslim ngikuti dawe Allah, mboten pati ngrewes kalayan uyainah sing sugih-sugih mau. Niki ampun keblabasen, mboten masalah sugih lan fakire mboten. Masalah sing siji wong Islam, sing siji wong kafir, kebenaran wong Islame pekir miskin, kebenaran sing kafir sugih-sugih. Ngono. Ampun dicikuk fakir karo sugih tok. Ampun. Mergo asbabun nuzul pancen fakir karo sugih. Tapi sampean le nanggapi ampun ngoten. Nek ana wong sugih ngibadahe kok luar biasa. Wajib dihormati, dihormati. Nabi sing sugih ngibadah luar biasa, Nabi Sulaiman. Ora ana wong Islam sing sugih madani Nabi Sulaiman. Mboten enten. Sak donya paling sugih sugih wong Islam, Nabi Sulaiman. Sugih-sugih wong kafir sak donya Qarun. Qarun. Jadi wong Islam ya ora sing sugih, wong kafir ana sing sugih. Cuma sugih Nabi Sulaiman zuhude luar biasa, zuhude. Jadi sugih tapi atine ora til kumantil ring ngene donyane. Namine zuhud. Diterangake teng Quran. Iz urida alai bil ashi safinatul jiyad faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dzikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alai fatafiq mashan bisuqi wal a'naq. Surat Sad ayat 23. Tengah Nabi Sulaiman kepengen melengkapi perlengkapan tentara pengawalipun
pancen rojo, nabi, rasul, rojo. Jadi kejaba ngurusi umat biasa, ngurusi kerajaan. Kepengen melengkapi urusan perlengkapannya militer pengawal. Kepengen golek. Jaran sewu iji. Jaran sing kanggo perang. Indak teng peken dikawal para sahabat. Kersane sewu ceritane. Ceritane niki benten-benten. Sampun pikantuk 900 wakilah 999. Niki cerita niku macam-macam sampai nek takoni cerita ngono ku sing bener sing di jangan jawab sing cocok. Sing cocok mesti bener. Carane katane. Sareng pun hasil kurang setunggal, Nabi Sulaiman takok ki ngasare wis semenangi niki pun akhir Nabi Sulaiman. Surya meh ambles. Niki perlu kula terangake syariate Nabi Sulaiman niku sedinten sedalu salate namung siji tok sing wajib asar. Sareng dikabari sahabate lajeng enggal-enggal Nabi Sulaiman nindakake salat. Kanggo nebus mergo salate telat. Mboten nganti kodho mboten. Telat. Jaran sing dikersakake 999 kok nyembelih kabeh. Dimarahi ngalang-alangi salat. Sembelih. Dagingnya dungke fakir miskin. Jadi orang bakal balik maneh sesuk. Jadi asar tepat waktu. Niki upama wong saiki. Pamane. Mamane pemuda. Biasane rajin. Subuh jamaah. Barang ditukokake motor Yamaha pamane. Terus subuhe keblabasan, mau bengi ini ngalun-ngalun terus jam itu lagi tangi kira-kira wani ngedul montore taurak montore didul terus didul-didul fakir miskin kanggo nebus subuh keblabasan kira-kira wani napa mboten pun itu bedek sampean wong saiki nek kula bedek kira-kira rak wani kira-kira upamane ana sing wani jempol tenan. No, ya. Niki. Ning kira-kira wonten. Nabi Sulaiman wonten. Niki. Awang suki sing kaya ngono iku perlu dihormati. Ngadepi tamu kala wau Kanjeng Nabi diulang Gusti Allah. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Ngomong sira Muhammad al-haqqu utawi Qur'an ku dawuh hak mir rabbikum saking pangeranira. Ki dawuh Qur'an, dawuh sing bener. Terus ngadepi tamu, faman syaa fal yu'min wa man syaa fal yakfur. Faman mongko disapane wong syaa kang pengin sapa wong fal yu'min mongko imano sapa wong. Wa man syaa utawi wong sya'akan karep sabong fal yakfur kufura tidawuh hak sangka pengenan kowe percaya iman dadi wong mukmin silahkan dadi wong kafir silahkan sak karepmu niki ditujuake karo wong kafir sing sugih-sugih niku oh ya enak CS oh niku berarti Kanjeng Nabi luar biasa luar biasa. Kowe percaya ya kena, gak percaya sak karepmu. Tapi ngerti ya. Inna satemene ingsun Allah a'tadna iku nyiapake ingsun Allah lidzalimina marang wong sing zalim-zalim sing dimaksud wong kafir. Takwa inaron ing neraka. Ahato kang nglimputi bihim ning ngene wong kafir surat iku apa payonane neraka. Neraka payonane mendhuwur nganti ngisore iki ngupeng ngubengi ning ngene wong kafir. Jadi kaya wong diopen lah wong kafir nang neraka. Sing hati-hati. Kowe kafir sak karepmu.
tapi retio. Niki namanya amar tahdid, perintah tapi medhekake. Menawi onten lafal-lafal tengene Quran zolimin zolimun ya. Isipatus ngerti. Zolim ni kono zolim sidik, zolim sedeng, zolim berat. Takrife zolim. Kersane mangke saged. Wada'u syai' fi ghairi mahallih. Wada'u syai' fi ghairi mahallih. Ngetrapake perkara ora pas gone niku zalim. Ya. Iki zalim ana sing zalim sithik, ana sing zalim sing ora nganti masalah dosa zalim. Contone zalim sing ora poso ibadah, kethu digo sepatu, zalim niku. Tuku kethu loro digo sepatunan, zalim niku. Tapi dosa ya ora wong kethu-kethune dhewe nek. Nah, niki jan. Tapi termasuk upamanya orang nganti haram makruh. Dalam cinti itu dalam keedwi orang apa-apa. Ana dalam sing semedeng. Upamanya dalam sing semedeng. Tukang ngaji terus mulai pas nyetel dangdut sing nyanyi bledeh luah niki dalam. Tapi bu nomor piro itu ya. Terus ana dalam gede. Ana zalim sing paling gedhe ku nganti tutup kufur. Niki wonten hubungan kali masalah musibah. Kita nanggapi secara ilmiah, nek secara kemanusiaan kita bangsa Indonesia merasa kehilangan saudara-saudara sebangsa setanah air yang kena musibah tsunami Aceh dan Sumatera Utara. Niki wonten cuma kita pelajari secara ilmiah. Gusti Allah nganti murka. Musibah terbesar di Indonesia. Kula mulai lahir ngantos niki musibah terbesar. Niki musibah tsunami niku. Berita surat kabar sing jah 110 ribu lebih. Ya. Nanti 11 bupati hilang. 31 calon jamaah haji patut padahal nang ngene asrama haji musibah. Nah niki sampean pelajari. Kali ayat mawon. Setunggal ayat sing winginane kula sampeake tengene surat Al-Qasas juz 20 ayat 59. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Aku pangeran ora bakal numpes penduduk dunya kejaba penduduke mesti zalim. Ampun insyaallah penduduke sing zalim. Niki kedah diyakini sing ngene ati sing zalim mboten Gusti Allah. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah ora zalim. Ning manusane sing zalim. Kita diyakini berarti bangsa kita sendiri yang zalim. Ini nomor siji. Nomor kali. Apa sing kena tumpesan musibahku zalim kabeh? Jawab, mboten. Nek zalim kabeh, mboten. Ana sing ora zalim. Lah sing ora zalim kok ketatap? Sampean mboten usah takon. Sebab Nabi Musa wis tau takon. Ngurusi menika. Dadi takonane sing takon pun Nabi Musa. Dadi kula kali jeneng kalek sami nawa atok nang ngono wae. Umate Nabi Musa terkena musibah sawae kena omo. Nabi Musa matur, "Ya Allah Gusti. Ngenani sawah Gusti. Kadane umat kula sing zalim-zalim, kula mboten mikir pun sak mestine." Lajeng sing kanggene sing boten dolim-dolim, tiang-tiang sae-sae, kok kena musibah niku dununge des pundi? Musa dalem pitakon, inggih. Jawabe sedelok engkas. Jawabe sedelok engkas. Ceritane Nabi Musa
istirahat nak ngandap wit-witan liar-liar sukune dicokot kerangkang kaget tangi kerangkangnya dipateni sing nyokot ana kerangkang sing arep mrambat mbuh nyokot mbok pateni terus sandingene pateni nganti tutuk tembarok Musa dalem kowe kula apa cokot kerangkang Gusti sing nyokot pira setunggal dibok pateni lah sing ora nyokot mbok pateni ha niku kacane re oh iku jawabku jawabku wis mbok waca dadi sing ora zalim katut mergo kancane lho ngeten iki sing endah ana dalile teng Quran kan dimangken sampean takoni tiyang pun saged surat al-anfal juz 9 ayat 20 surat al-anfal juz 9 ayat 20 wattaqu fitnatan la tusibannalladzina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab kowe sing ati-ati timbule fitnah ujian musibah sing ora ngenani sing dolim-dolim tok sing ati-ati Gusti Allah sing kadung ngendika sing ati-ati lho nek ana musibah sing diantem ora sing dolim tok sing ati-ati ngono ndak bahasa Quran berarti kanca-kanca sing jejer-jejer gak gelem ngelingno katut niku. Mulane nek ana tiyang sing nakal-nakal sampean brengetake. Nek dibrengetake ora gelem sampean apa nyedak-nyedak. Bahaya niku. Teng mriki niki. Dadi kalih ayat mawon sampean apalke. Kanggo nanggapi secara ilmiah. Hadine secara kemanusiaan. Kita sholati gaib sakit tapi sing iso disalati gaib ampun keliru sing wong Islam muslim muslimat sing pun didusi nek dereng didusi dereng sakit disalati niki dadi nek nyalati di atine dipantengke sing muslim muslimat sing pun didusi mbon kata sing kecekel didusi nomor kali nek berdoa dugake njaluk ngapura iku kudu ana keterangan sing tengene ati jenengan minal muslimin wal muslimat didongake aja nganti keblabasen kok kula maca surat kabar ana berita TV semua musibah Aceh semua adalah syahid surga semua keblabasen iku munggo ndek dak gelem ning ngono Profesor doktore bagus, tapi pada mendingan aku ketara bodoh nih. Niki padha karo nembe-nembe niki ana wong haji ngono. Pomo haji kok ora ngenteni besar ya iku, aku ketara bodoh nih. Dalili al-haju asyuru maklumat. Dadi ora usah besar, bendino haji ngono lah iso. Aku nek ngarafah kok dhewean. Ora paham. Al-haju arafah. Haji iku wukuf na Arafah. Lah wukuf na Arafah tanggal 9 besar. Tanggal 9 besar setahun pisan. Kok kon haji bendina lucune. Ngono ku munggo dak usah muni dak ketara bodone. Balang muni ketara bodone dimuco cah mahasiswa anyaran iku. Niki. Dak ketara bodone. Mulane sampean ampun kae ngeniru-niru omongane. Ngene iki kurban saiki lah kena. Lah malah genteng niku. Kurban kono wektune. Wektune badhe salat Idul Adha nganti tanggal akhir tanggal Tasyrik iku. Mulane sing atos-atos nggih ngomong ngono. Nek keliru ketara bodhone ngono lho. Ambek kurban pitik ana sing ngono masyaallah mas. Wong nek dak reti ku mbok meneng ngono lho ngono ya lucu-lucu ngono ya. Angsul dateng zalimin, dadi zalimin kelas-kelasan. Apalagi nek Quran angger diancam neraka zalimin sing maknane kafirin. Wa iyastaghisu lanamun jaluk pitulung. Sapa wong kafir zalimin yuho sumangko ya ditulungi. Diumbeni bima endlawan banyu kalmuhlik sing kaya letheke lengo.
letake jelantah panas yasmi kang nyemolot nyelomot al wujuha ing pira-pira rai selomot terus lainnya ngelotok iku nek ngombe nek dak ngombe ngarang nek ngombe ya ngono iku bi sasyaro saelek-eleke umben-umben ya iku umben-umben kletheke lengok sing panas wasaat lan Allah banget apa neraka murtafakon apane panggonan ngasu wong istirahat ae kok istirahat nang neraka welek banget oh niki ngaten iki carane Gusti Allah kanggo mrengetake wong-wong sing dolim-dolim. Lah kados kula jenengan iki dolim jelas dolim ya. Tapi grayange dhewe-dhewe apa maneh kula jenengan Nabi Adam ae rumangsa dolim dungane Nabi Adam Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Sing nabi-nabi ngaku zalim, lah kula jenengan mboten ngaku zalim ya kebangetan. Cuma kezalimane apa lah niki sampean koreksi. Nek wis reti ditobati. Nek wis tobat melangkah laku sing apik. Ora usah poyok-poyokan ya moyok ikane mboten usah mangke mlakune kepenak. Supaya masyarakat Kudus saged situasi sejuk nah, kabeh wong Islam bersaudara. Sumaqala innal ladzina amanu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa ali ashabihi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaihi. Allahu a'lam.